rombongan dadi atur kasingatan tamu tumuju sadurunge ropo elek. Pun sewu bapa boten ateges tambuhin kahanan ing papan panghargaan punika. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah. Kula Muhammad Badawi, nggih Bapak Muhammad Badawi saking tlatah Tembaljo nggih. Pun sewu Bapak Muhammad Badawi. Kula pun kaki legit dalam situasi yang kula ini legit. Panjenengan tumuju sadurunge rompok kula boten piyambak kang ateges beto keluarga. Pun sewu Ibu paringi asma sinten Bu? Ibu Sutresni nggih, kagem saking panjenengan Bapak Muhammad Badawi. Kanang bagus punika paring asma sinten? Muhammad Alif Fatihul Ihsan. Kita saking panjenengan Pak. Bapak Muhammad Badawi. Bapak Muhammad Badawi kula Ibu Sutresni. Panjenengan ampun alit ing gaya. Bilih putra panjenengan badhe kula renung kados kula anak kula piyambak malah kapal sanaki dadosaken putra ingkang saleh malah kapal ing dinten punika kedaya ketatapan jiwa katen. Para kabucal dening Gusti Kang Maha Kuwasa dadosaken putra ingkang suci pinaringan panjang umur ketetepan iman lan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Mboten kabehan punika boten ateges kula nundung dumateng panjenengan. Kok menawi wonten dalem kakak makanan kami sugeng kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi mergo sawise awak dhewe bekerja dingin duweni anak. Nanging kasengatan iki dina uga saka kudu dititipi wujuding putra. Anak maning menika gadhahi sekala Naki. Kula sangka iku apa ya iki dina ora tanggaping sasmita. Aku ya tanggap sasmita. Sajae wis duweni wujuding janur. Aku yo paring panuwun marang sliramu yen to iki dina kasunyatan sliramu. Nggih kaya mboke. Bagus yo. Ning aku yo ana sayange sithik. Iso. Tapi ngene sak jagung-jagung rasa diabahi. Kaki lagi. Niki putra panjenengan sampun dipun paringi aji sanget. Ning jenengan yo kudu kemutan. Awake dhewe niku wae nembe kemawon lampa-lampa. Sisan iki putra panjenengan kok dislamor-lampa kesanipun mboten kadenangan para to mboten paro. Yen to aturmu kaya mangkene iki bakal tak sembadani. Yen to wis dadi anak dhewe jumbuhake lawan apa kang dadi wijati ana ing paharjan iki. Yen to sekawe putrane Bapak Muhammad Badawi iki. Iya, dadi putrane panjenengan dalah kula. Bakal tak ganti sedulur bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Alif Fatihul Ihsan. Joko Lagur. Amarah Alwata Mutmainah. Ini lagi. Dalam kaki. Kawengen anggon tumupati pangkupo jiwa kanggo kebutuhan keluarga. Keselamatan ae Joko Lagur tak sampeno ning tunggal. Kados ngaten kaki. Anggon selamat sewang-sewangan. Thank you.
Rame ketok etok lo. Kowe iki lho. Iki mau dulurmu Joko Jlagor tak goleki ngalor ngidul kok ora ana kemana iki to? Lah iki. Lho. Lah iya iki mau lak ya tak kon Joko kowe to. Sibuk ning mburi lagi isah-isah. Ojo Joko to Nini. Oke, raja manis. Kakek aku goleki adimu lho ning ndi? Nini legeye. Ya. Sadurunge aku matur nih legeye. Kula nyuwun agunging samudra pangapunten teng panjenengan radi legeye. Iya nggih, tak pangapurani. Mbok bilih kula wonten kelepatan. Heeh. Amarah. Joko bau kiwa tongene kadangku anom si Joko Jlagor. Ning yo kene iki legeye. Kene Sajroning aku Joko bau kiwa tongene kadangku anom Joko Jlagor. heeh. Sajroning rompok awak dhewe ana kewan kang gedhe digrisi mlebu ana ing sajroning rompok. Kewan sapunika kawujudan macan. Kawujudan macan lumebu ning omahku kene. Si Joko Jlagor murca saka palungguhan. Leres lagi-lagi. Main papan kene. Sing mbok meneh ojo siraku asli. Apa kowe mireng-mireng? Rumangsa kowe salah. Kowe salah. Kowe joring di kabeh mau gawe adomu bloko. Ngomong salah terus cuti. Kan kowe yo ngono. Bos, Kadani. bos. Pola kaya tak kadani yo. Goblok. Sadar kok. Oh, nesu kok guyono. Anakku ilang. Iki tapi kok anakku ilang. Rene. Kowe tak paten ana tetep bakal mati. Nanging sida ora bakal bisa ketemu karo bapak si Joko Jlagor.
Nanging ing dinten sak mangke putra panjenengan Joko Jlagur Anes kaki lagi. Joko Jlagur Anes. Apa maneh jeneng kuwi takon kok. Kok saged gawe metro. Iki nopot kok. Apa to iki sak apa ora Dek? Ndelik yo. Matane ape coplok. Ini oke. Kaki. Mandeg satrio jamak lumrahe takon pinakon ing tengahing rapatan Yomarga Catur yen to Sri Bathara Kala Grapsai to kepengin mangerteni sapa to kang kumawani ngadeg jejeroning pengarepanmu ora kaliya sesepuane tanah Pulo Jawa kakilet gayek kang dadi pemarap Walah, hal kakilet gayek. Iras pantes kebranggut di soat war arwah. Yo ing papan kene aku kepengin nagih janji marang nalika sejarah ing tanah Pulo jadal pangane iki rokok dadi aku niku ana ing sak ngembal ora tanpa sanak kakang sedulur ngomong ora gawe tentrem ae sak jere gua karpa malah kabar gawe sang gua karpa bos gawe Sri Bathara Kala Grapsai wis dadi jamak lumrahe wani mlebu ana ing ngembal saka mangerteni yen to Bapak Muhammad Badrisa Ibu Sutresni kae duweni anak mung sawiji mijil kampung kang kena taran yaiku Nandang Sukerto Ontang Aku Kala Grapsai to iki dina budi mesti wae bakal tak sembahkan kakil gayek ana para sugih kendel bondoan wewani delok putramu sing wis ana sakjane gua barokah. Apa pawitanmu? Upama iki dina Sri Bathara Grapsai to delok kepisan minangka kanjeng putra. Apa bisa to minangka? Sri Bathara Kala Grapsai dengar pesta kaya enteng sinangga abot bakal mongko tinimbang ana lutaing lubur ana ing papan kene yen to amrih bisa baline Joko Jlagur kaya wingi Sri Bathara Kala Grapsai to duweni panjenengan kanthi kasing atiku mesti bae bakal tak pinangkane linambaran sok tak putur rate Sri Bathara Kala Grapsai to uger ing donya iki ana pawujudan kang jaluk mesti wae bakal tak pinangkane umpama jaluk Mas Picis Raja Brana utawa busana kang pating medyar mesti wae bakal tak wujudi uger raja jaluk tumurune lintang bawan kakil gayek ana para